Sing teng pinggir pantai kaleres kula niki asli Gentasari Kecamatan Kroya Kabupaten Cilacap. Kula niki caket pantai selatan. Tapi tenang walaupun kula caket pantai selatan saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Ya tangga celak lah ngono. Mergo kita karo Nyi Roro Kidul kan padha-padha NU-ne. Iya, karo muslimat kan padha-padha ijone. Lah niku. Lah kula tenggene pantai selatan nek Muharram kados niki wonten yang namanya sedekah laut alias larungan. Sami adate nyembelih kebo, dagingnya kebo dibagiaken masyarakat, ndas kebone dibuang tenggene segara. Maksud filosofinya lagi buang kebodohan. Kenapa mawi dibuang sifat kebodohan? Kan kita mlebet tahun baru Hijriah. Asal kata saking hijrah pindah dari sifat kebodohan maring sifat ingkang derek syariate Islam. Kita najan urip ning 2026 Masehi ajeng masuk tenggene 1448 Hijriah, nyatane kita masih ketetepan sifat jahiliyah. Napa bodone menungso sampai detik hari ini zaman modern, sifat bodone menungso, sifat sirik iri dengki pamer sombong gemede kuminter kementu sumugi kumayu gumaka pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan ngomong ngono kuwi angel kuwi nggone ngracik. Telung dina tolong wengi ora merem gone ngapalno. Sifat bodone menungso, sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementu sumugi kumayu gumaka pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil. Dadak diperintah tanggane tuku sawah dheweke atine owah. Tanggane tuku tanah dheweke atine susah. Tanggane tuku kulkas dheweke atine panas. Tanggane tuku truk dheweke sedruk. Tanggane iso tuku montor dheweke lambene jontor. Tanggane lunga haji akhire dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk ting rumah sakit akhirnya mondok. Kok malah modar. Sanes kula sing matur lho Pak. Niki ibu-ibu sebelah niki iki. Ono-ono bae jare malah ndongake kok cepet modar. Mondok ngono kuwi. Mula sing akhire bulan Muharram kangge ngilangaken sifat kebodohan, mari kita ganti dengan amal soleh. Kathah-kathah poso, kathah sedekah nyantuni yatim-yatim piatu wong kekurangan fakir miskin duafa, kathah zikir sholawat kanggo ngilangaken sifat bodoh jahiliyah ana ing sakjroning ati. Mula dijelaske ngamalan tenggene wulan Muharram ingkang perlu kula jenengan sedaya persiapkan. Wau dalu kula wau nembe ngobrol kali akhinal kiram Bapak Kyai Nurul Huda. Dados wau dalu pun sami nyiapaken susu. Sami karo kali jenengan. Ya susu murni, ya susu fermentasi. Macem-macem warna-warna susu disiapke bareng kula wau dalu ngaos saking Kecamatan Bandungan Semarang. Wangsul-wangsul kula ditelepon kali bojone kula telepon, "Ayang Embeb." Yo karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Sampeyan mau ceramah apa? Ya ceramah ngamal malam 1 Muharram bareng-bareng karo warga Bandungan Semarang. Walah Dik niki NU saking pusat niku maringi kabar nginjing ora sida 1 Muharram. Masyaallah tenane. Hooh. Lah terus ki susune kepiye? Gawa bali meneh. Mangkat ngaji kula pun sangu susu. Jebule ora sida 1 Muharram ya susune si wutuh. Alhamdulillah kok kanan kiri iki jilbab icok iki kok iso ngaji pikirane rono-rono
Memang disunake tanggene malam setunggal Muharram niku ngunjuk susu murni. Ngaten Bu. Sing kala wau dalu kok dereng persiapan susu murni ndak masalah. Tapi panjenengan mangke kondur tumbas susu. Arab ya bendera rapopo. Pinter ge, cerdas, ora pikirane rono-rono susu bendera. Diadakan macem-macem pikirane rono-rono. Niki tenanan sunahe ngunjuk susu petak, diantaranya fadilahnya kersane rezekine barokah, ngibadah yo murni bersih kaya susu, rezekine pun ngenjing tanggene akhirat kaparingan sungai susu ning gene swarga. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi asyura asyrun tattasil bi hasnatani walaha fadlun nukil. Sekedap aja ditabuh sik. Ibu tengah jeng salon ngatos-atos Ibu nun sewu. Maju mriki mawon ngapunten. Ampun persis tengah jeng salon. Mangke nek ditabuh jenengan kaget. Saestu mboten napa-napa. Oh ya wis ora apa-apa, pun biasa. Pun biasa nderek son horeg. Ya ora masalah, kersane sehat, tapi ngapunten nek tengah jeng salon niki saya yakin sound sistemnya pancen mantep banget niki sound sistemnya Pak Lurah. Ora mami dadak ngedeng wis metu suarane dhewe niki soalé. Sing tengah jeng salon mangke persiapan. Nggih sing brebegen mangke ngapunten mboten namung dadane tok nun sewu rada kasar sekopok-kopoke melu geter Bu. Saestu niku kula mesake lho khusus sing sami sepuh-sepuh sing pun sami lansia. Monggo-monggo pinarak mriki sareng kali Mbah Sarmin niki mboten apa. Kok ison jenengan meteng klis teng mriku kiambekan Mbah ya Allah. Anje pinarak mriki mboten napa-napa monggo. Nggih teng kursine kula mboten apa. Disiapaken karo Pak Lurah. Nek lenggah teng mriki mangke amplopnya saya bagi 2. Nggih, jenengan amplope nyong isine. Soalnya numpun ditransfer. Salu ala Nabi Muhammad. Ya salawat sareng-sareng niki ada 12 amalan tenggene bulan Muharram. Mudah-mudahan saged kula panjenengan lampahi kanthi mboten wonten alangan satunggalipun menapa. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyong kan wis ngomong. Nembe ono ya. Wong tuwa kok ngeyel-ngeyel diomongi kok. Kula niki pun biasa tenggene pengajian sedinten mawon ping 3 ping gangsal sak dintene saking pahame kok mboten teng mriki mawon. Kan pindah nyang ndi ki wong e. Sebab pangapunten tiang sepuh niku kan pun dingendikaaken tenggene surat Yasin. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, wong angger didawoke ngumure dikurangi nikmate. Wong kadang disentak sithik karo putune berasane ati lara kok. Lah niki kok disentaki son horeg jajal. Niki kula lagi njogo kewaraslametane kabeh. Mas sound sistemnya namanya apa? Oh sing wau dalu tenggene Sido Mukti WE dhewe. Tepuk tangan dulu, sound sistemnya mantep banget. Niki sound system WE dhewe alhamdulillah sound sistemnya mantep, rebanane juga ijo-ijo dari mana? Dari mriki, Masya Allah. Nemu basa anyar, dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Kok iso dadi ana basa dari mana? Dari mriki sandamel. Niki nuwun sewu pangapunten Bu Patayan, nggih tuku cendol Mas, es cendol ora apa-apa monggo. Setitik mawon disawer mergo sound sistemnya mantep banget. Kula nggih ngertos jenengan wis dibayar full karo Lurah Suci. Kula ngertos niki nggih grup rebanannya monggo. Santri ya kudu disawer. Ngapunten nggih Bu Nyai nuwun sewu nderek langkung. Disawer kersane semangat. Nggih sami-sami karo nyengir ngucap. Ora usah repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Nggih to Bu? Cacah masen iki talete kali Pak Kapolsek kali Pak Daramil. Kadung HP-an
bae. Bae napa wae nek mriki? Wae. Kadung dolan-dolan. Kadung game online, kadung pacaran, kadung klitih do klitih. Ya kan mending nutuki rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Niku Mas sound system WE dhewe arep nggo tuku cendol yang ono, arep nggo nambahi duit kas rebana ya silakan terserah. Soale menungso niki sesuai akad omongane bakalan disuni pertanggungjawaban. Nek kula kok ngucape kon nggo tuku cendol ora ketang sethithik nggo tuku cendol tenanan. Sakniki akeh kok menungso janji do mblenjani janji. Napa malih wingi pas bulan Syawal Idul Fitri kan sing sugih-sugih bocah cilik, sing tua-tua padha paceklik. Ponakane kula umur 3 tahun setengah nampa duit THR saka sedulur-sedulur jan 3.600.000. Padahal tesi umur 3 tahun niku mergo nampi sangu saka mbah-mbah saking Pade Bude 3.600.000 ke duit saka ngendi? Ya termasuk saka tantene niki sing lagi nyekel mik. Nyangoni 100.000 ya ora pantes wong ponakane mumpuni. Sing akhirnya disitulah terjadi kasus investasi bodong. Di mana mesti ibu ngucap karo anake, bocah cilik ora parem, nyekel duit akeh-akeh. Pakai jurus bahasa pamungkas, rene duitnya tak simpeno. Jare disempeno kok tekan seprene durung dibalekno. Pinter lek jawab, kan nggo tuku beras mumpuni. Nggo mbayari wifi kan bocah padha-padha nganggo. Nggih tapi kan namanya tante, Pak D niku mboten nonton kewajiban memberi nafkah. Sing wajib memberi nafkah ya orang tua sak keloron kanggo putrane. Kula niki maringi kanggo putrane jenengan arep nggo jajan yang ngono, arep ditabung yang ngono. Tapi kok ibuke antuke matur nembunge njaluk, berarti ya sak maringine niku bocah. Nembunge utang wajibnya rutang, nembunge kok jenengan nyimpenno berarti dibalekno Yusartina. Aku dhewe niki kula anak kandung wis dinikah. Bareng kula silaturahim ke orang tua saya dumeh kula ngertos simpenane beras mae kula. Tapi kula mundut beras mae kula tanpa sepengetahuan orang tua saya, tetep kula dihukumi nyolong. Walaupun kula anak kandung, padha karo sampean ibu-ibu. Pirang-pirang badanan ngono kuwi terus. Tekan ngomah mengko ditotal utange pira. Najan putrane piyambak kudu dibalekno. Syukur malah jenengan nabung nyimpen sik. Bareng anake pun balik umur 17 tahun umpama nduk, mbiyen kowe diparingi harta karo mbah-mbah kowe padha pas lagi cilik sampean durung ngerti duit. Tak simpenke, tak titipke ning rekeninge ibu. Sampean saiki wis balik, wis iso ngerti duit, iki duitnya tak balekno. Sampean arep aweh bebungah ya ora masalah. Soale utang ya tetep utang. Wajib panjenengan nyarutangi ngono kuwi Yusartina. Kula niki sering kejadian diundang teng daerah kota. Tiang-tiang Semarang, piyayi-piyayi kota niku kan lek ngendikan basane halus-halus. Mbak mumpuni kami dipasrai oleh panitia untuk memberikan bisyarah amplop. Maaf ya, kami memberi amplop tidak seberapa, tapi tolong jangan dilihat isinya. Bingung nyong. Kami ngasih nggak seberapa, tapi jangan dilihat isinya. Tekan seprene ku amplop utuh. Ya ora le didelok. Saestu niku bingung. Saya ngasih nggak seberapa tapi jangan dilihat isinya. Tekan seprene ora kanggo ngopo-ngopo. Wong kuwi akan disuwuni pertanggungjawaban, mula pangandikan ya kudu dijaga. Mumpung niki awal tenggene tahun Muharram. Berarti wingi kula ya lek wis maca doa akhir tahun lebar asar, lebar maghrib wis ndonga doa awal tahun. Jebule kok salah dina. Baleni meleh ya. Mboten napa nggih Bu? Lha nggih wong jenengan scroll TikTok iso kuat berjam-jam kok. Masa lebar maghrib langsung arep langsung plencing minggat. Gugupen arep nyekel remote sak piturute.
Mumpung niki dipun pari kesempatan Allah maringi ridho kok salah lek netepaken dina, berarti tandane niki kula jenengan ken langkung mempersiapkan tahun baru 1448 Hijriah. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Di balik suatu penetapan yang salah berarti wonten hikmahnya dados tambah persiapan. Sing wingi mungkin lali utawi sibuk, mangke bakdo salat asar maos doa akhir tahun, lebar maghrib maos doa awal tahun. Syukur jenengan derek ngamal malam 1 Muharram maos ayat kursi kaping 360. Ki tenanan ki ngamal bareng-bareng ayu ayat kursi ping 360. Kira-kira kuat mboten? Senyumnya kok mencurigakan. Kirane kok ayat kursi 360 kali mboten kuat, ya wis diganti karo surat Al-Ikhlas ping 1000. Diajak ngamal bareng-bareng kok ya ora kersa. Loh, soale Muharram niku disebut bulan istighfarnya para nabi. Di antaranya ada Nabi Adam yang taubatnya setelah 40 tahun nembe ditampi kali Gusti Allah. Karena sami bertaubat dumateng Gusti Allah. Puluhan tahun gone taubat nembe ditampi karo Gusti Allah. Kanthi antuke maca istighfar, Rabbana ya Rabbana Rabbana dolamna angfu wa ilam taghfir lana wa tarhamna. Kok cerdas kabeh niki santrine, tepuk tangan sik ya Allah. Ana kuwi melu ngrewangi aku ben ngajine nganti 4:30 jam 5 sore. Kuatah nabi ingkang bersangkutan dengan 10 Muharram dinten Asyura. Mula kula jenengan umat Kanjeng Nabi awal tahun bulan Muharram kathah-kathah istighfar, kathah-kathah zikir, kathah-kathah ndonga karo Gusti. Maca Al-Ikhlas ya ora apa-apa ping 1000. Ning macane ora ikhlas ora. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim ping 1000. Jenenge wong sepuh niku kan malah biasane telaten. Najan wong sepuh jaman biyen kadang lek maca surat Al-Qur'an niku ora patek fasih. Tapi tenang saja, jenengan sing kirane maca Qur'an ora patek fasih kok tetep sinau belajar, jeneng Nabi mbelani karo panjenengan. Sampai didhawuhaken tenggene hadis, masalul mukminil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamasali tamroh. Panjenengan tiang Islam atine ono imane najan ora patek pinter maca Quran tapi kok kelakuane ngamalke isine Al-Qur'an kamasali tamroh, panjenengan bagaikan buah kurma. Se aja gugupan keprok gurung rampung kiye. Kok gugupan keprok? Berarti ngapunten teng mriki nun sewu wonten ingkang dereng patosa lancar maos Quran wonten? Ojo cilik ngati belajar, ndak ada hari terlambat. Akhir-akhir niki kula sering dipun timbali pengawasan dalam rangka khotmil Quran, tapi bukan anak-anak TPQ, bukan anak-anak Madin, tapi khotmil Quran gadis-gadis lansia. 20 tahun, 70 tahun, nembe saged Iqra, belajare telaten sangat. Wong kula tanglet kali ustad-ustadain jenengan kok telaten mulangi mbah-mbah santri. Niki pinten tahun kawit Iqra ngantos dugi pinter maca Quran? 4 tahun setengah Mbak mumpuni. Belajar Fatihah monora dadi
maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim mawon ning alhamdulillah mergo telaten ora ana sing moyoi njur akhire tenggene lingkungan yang mendukung untuk bisa maca Quran ternyata ora ana dinten terlambat mumpung dipari kesempatan ayo derek muslimatan derek ngaji tenggene dusun tenggene TPQ Pak Ustadz Ustadzah ya seneng rangkul muga-muga disyafaati karo Al-Qur'an Allahumma najan ora patek pinter maca Quran tapi salat 5 wektu derek jamaah teng masjid ana muslimatan derek tuku seragam yasinan yo melu sing lintune pinter-pinter maca yasin dheweke yo maca kulhu huwallahu ahad Allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu lintune maca yasin dhek maca kulu mawon tapi kan ana wong pengajian derek Pak Lurah suci nanggap mumpuni melu urunan dheweke ra pinter maca Quran tapi ana santunan anak yatim dheweke melu sedekah putra putrine titip-titipaken teng TPQ teng pondok niku sing dimaksud ora patik pinter maca Quran tapi kelakuane ngamalaken isine Al-Qur'an kamasali tamroh kaya buah kurma buah napa cara mriki kurma niku napa kurma ora kurma kurma niku ora mambu wangi tapi rasane legi bareng-bareng ora mambu tapi rasane kurma ora mambu wangi ora pati pinter maca Quran boro-boro iso maca Quran Fatihah mawon ora lancar tapi kan salate ora ketinggalan kelakuane apik ora nyidra kanca niku kaya kurma ora mambu wangi tapi rasane legi wis kula jenengan sing awam-awam dadi kurma mawon ora apa-apa soalnya jeng Nabi ndawuhaken masalul mukmini ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali utrujah wong atine ana imane pinter maca Quran lan ngamalke isine Quran kamasali utrujah kaya buah jeruk buah napa jeruk niku mambune wangi rasane legi bareng-bareng mambune rasane legi jeruk waras jeruk napa napa wonten jeruk ora waras wonten jeruk napa kok wong kene pinter ndalil ana jeruk bosok barangan jeruk kok mawi digambaraken wong maca Quran pinter ngamalke Quran kok kaya jeruk kenapa Kanjeng Nabi mboten gambaraken kaya buah anggur utawi digambaraken buah kelengkengan utawi kelengkengan utawi kelapa sing manfaate kathah kok mawi jeruk karena jeruk niku kekarepane Kanjeng Nabi ken dados jarok lan jarokah. Jarok niku artine wong lanang sing gentur ngibadah, jarokah artine wong wedok sing ahli tirakat. Dadi ora sembarangan kita wong Indonesia menyebut buah orange, nek basa Inggrisnya kan buah orange. Kita orang Indonesia ngarani jeruk. Karena jebule asli saking Kanjeng Nabi wong pinter maca Quran lan ngamalke Al-Qur'an kaya buah jeruk mambune wangi rasane legi jeruk waras ora kecut ora niki lagi cerita jeruk waras kok kecut-kecut jeruk waras mambune wangi rasane legi pinter maca Quran ngamalke Quran sinten Mbah Kiai Pak Kiai niku jeruk pinter agamane ya ngamalke ngilmune soale wonten wa masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali raihanah ana wong pinter maca Quran tapi nggone maca Quran ra diamalno niku kamasali raihanah kaya kembang kantil kembang napa
Cara mriki kembang kantil kembang napa? Sami. Kantil. Kantil. Kembang kantil niku mambune wangi tapi rasane pahit. Ampun pernah nyicip. Takon karo tukang mendem. Apa ya, tukang warok. Jaranan. Cara kene? Reok. Ora reog. Nek reok berarti nganggone huruf kaf kuwi reok. Ora reog. Reok. Cara Cilacap reok niku dipun pundhut karo tangan direok. Cara mriki? Krakup. Dikrakup. Cara Cilacap direok. Kono cara mriki di krakup. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Saya niki Kabupaten Cilacap, tapi tasi Provinsi Jawa Tengah. Mohon bahasane bedane tebih kalih jenengan. Cara Cilacap reok, cone kene krakup. Kembang kantil mambune wangi tapi rasane pahit. Niku gambarane wong pinter maca Quran dina-dina zikir, tapi senenge lambene nyinyir. Ono anake tanggane puluhan tahun durung rabi, liwat dirasani halah. Prawan tuwa. Bareng wis entuk jodoh kondangan yo karo ngrasani. Jarene kuliahe tekan sarjana. Bareng rabi kok entuke santri le. Ya mung kedadar-kedodor sarungan tok. Bojo karo santri dimpani apa? Leres ya timpani sego nggih Bu. Lambene lambe nyinyir. Ya salat ning ngrasani wong ora pernah keliwat. Ngrasani tanggane, ngerti-ngerti tanggane wis rabi, ya bahagia dhewe-dhewe kok tanggane ngrasani meneh. Jarene puluhan tahun bojo tapi ora meteng-meteng. Ketara ki sing lanang ora urip. Ya Allah, wis ikhtiar usaha, ikhtiar doa, program hamil, direwangi ndonga, direwangi poso, dina-dina nyuwun karo Allah, bareng iso hamil, bayine lahir babar, tanggane tilik bayi ngrasani bayi nembe metu. Lambene ora mirip bapake. Mriki ana wong demen pengajian tapi lambene rasan-rasan onten. Onten. Lambe-lambe tumbak cucukan nonton. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna napa? Warna napa? Sorry ya. Tak nganggo ngilmune Pak Prabowo. Sorry ya. Kerudung ireng ora mung aku tok. Bu Sartina, Bu Ngatemi, Bu Tugini, Bu Siti, Mbak Iroh akeh. Kerudunge ireng. Baru kali ini ana pengajian bunya ini nggo tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan. Jajal nek kula tersinggungan Pak Lurah, niki tak gletakno tak tinggal mulih. Pengamplope wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Pinter maca Quran tapi mangkat nyang sawah ning Tegalan manampingi galengan pacul ngenangi patok-patoke dijejeg. Akhirnya sawai tanggane nyuti dheweke ngambani. Ana wong kene ngono kuwi. Onten. Seneng nyorok tanahe tanggane onten. Pecine warna apa? Sampeyan ki jan pilih kasih sing selamat kur DPR tok kuwi pecine warnane putih. Ya Allah. Pak Lurah maaf ya Pak Lurah. Wis mbayari mumpuni. Malah melu nggo tumbal barang. Yo dina-dina pengajian yo maca Quran, tapi ternyata duwe usaha tukang ngerenten-ngerenteno duit, tukang ngerolasno duit, tukang manak-manakno. Nggih wonten teng mriki. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma, aku trauma. Ujung-ujungnya yang meneh sing gue dadi tumbal soale.
Maaf ya nuwun sewu. Jenenge wong ngerolasno duit tukang rentenir niku bati sepira ora tapi milalati. Wong ngutangi ketoke nulung tapi jebule mentung sekalian nekek sekalian kowe. Renten-renten duit ki nekek tenanan. Lah kan Gusti Allah pun ngendikaaken wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli tapi Allah mengharamkan riba. Soalnya ngapunten mbok putrane ngaji teng pesantren, anake sekolah ngaji tapi kok wong tuane lek mbiayani saka barang syubhat. Jangankan yang haram, barang remeng-remeng kok nggo maringi nafkah kanggo anak, ora mungkin anake dadi soleh-solehah. Karena nopo mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja setitik apa meneh kathah ibarat kulit keslomot bara api. Bara api cara Cilacap nyebute bamba. Nek cara teng Temanggung nyebute wowo. Engko sik Temanggung kok mawa-mawa. Nek cara Temanggung onten sing nyebut wowo. Teng daerah Brebes, Tegal, Pemalang nyebute wangwa. Teng daerah Kendal nyebute wongwo. Cara kene nah kaya kue gantenan mowo. Teng Temanggung daerah nggon kula niku wonten sing nyebute wowo. Kok presiden kok pinter jenengan ya krungu wowo presiden. Oh, Pak Presiden Pak Prabowo ditimbali Pak Wowo. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot mawa mesti ono bekase. Mulane ngapunten utang itu boleh, tapi utang dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Contohnya nopo? Mangan, dahar cara kene apa? Madang, badok, kasar banget. Kok nguntal malah lebih kasar mana ono nguntal barang. Utang boleh tapi dalam rangka memenuhi kebutuhan yang tidak bisa ditunda. Contohnya dahar, utang beras nggo nyambung urip dina ngesuk. Kok sing duwe beras diutangi kok ngakune ra duwe beras, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Tak ulang.